cerita yen kowe wis ra tresno ning kowe malah lunga ninggal tatu ning dodo rasane ati iki koyo kena mawa bareng wis ngerti mimburiku kowe tekaning pati ning nyatane janjimu kuwi mung kari janji panase geni ra koyo panase ati sawise ngerti kowe ning aku ngapusi cerita yang kowe wis ra tresno.